ditekankan kepada siapa? Kepada masing-masing orang yang mampu melakukan penyembelihan hewan kurban. Nek duwe istilahnya, nek duwe sunnah muakkad, anek boten duwe berarti boten sunnah. Wong ajane gak duwe, umpamane sampean boten gadah napa-napa, duwee sampean mek 10.000, lah niku boten wonten kesunatan berarti. Soale gak duwe. Lah sakniki mongsone sampean-sampean niki gak ada, nek duwe lek minimal 5 juta ngono lek ana to ning duka ning ATM, duka ning dompet. Duka disimpen teng pundi sore lemari ta, sore bantal. Sore gentong. Duit 5.000 umpamane digawe tuku wedhus sing regane 2.500 atau 2.500 niku sah saged. Hukume lah sing duweni ngoten niku enggak ada hukum sunnah. Sunnah muakkad, sunnah yang ditekankan. Sehingga tiang nek korban niku mboten cukup sekali korban. Krono hukume sunnah, maka disunahkan setiap mampu membeli kambing, membeli hewan kurban, disunahkan untuk menyembelih hewan kurban. Tapi yang jenenge sunnah dilakoni oleh ganjaran, rak dilakoni ora popo. Mboten usah mboten beleh nggih mboten masalah. Niki mboten gelem beleh hewan kurban, duwee akeh tapi lek gak dikeki daging kurban muring-muring. Aku gak direki, ora dingai, tapi ora gelem nyembelih. Duwe akeh padahal ngono. Ah niki nggih sunah. Sunah diselentiki kupinge. Iki ora melok beleh. Lek gak dikeki muring-muring, padahal duwe duwe ngono. Kecuali sing gak duwe duwe. Ah kaya kula ngenteni ora duwe duwe, sampean sunah ngekeki kula. Daging kurban. Wong arek katene njaluk ae ngoten. Mboten kok mboten njaluk, tapi lek diwehi kok mboten nolak. Sunah lho nrimo, tiyang nrimo niku itu khalus surur lho. Ganjarane kata, aku dikeki terus nolak. Sing ngekeki muring-muring lho dosa. Sing nrimo niku lho dosa. Lah sampean dikeki kok sampean nrimo, marono sing ngekeki seneng, sampean rek ganjaran. Lho, ya napa? Lah enak nrimo to, Mas. Lah aku lek sampean kei ku mboten nolak, nrimo. Oh, hukume sunnah muakkad. Yen beleh hewan kurban niku hukume sunnah. Liman arada an la yakhliqu sya'rahu wa la yu'alliqu dufrahu fi asri bil hijjah. Kanggo wong sing badhe nyembelih hewan kurban niku diupayakan sebelum penyembelihan hewan kurban miliknya niku mboten ngetoki rambute, mboten ngetoki kukune. Kenging napa? Sebab rambut kali kukune sampean niki sing sampean ketok mangke nek nak sampun mantun meleh kurban, rambut dan kuku ini menjadi saksi bilih panjenengan sampun melaksanakan kurban. Setiap helai rambut sing boten sampean ketok ketika berkorban niku menjadi sebuah kebaikan. Setiap helai rambutnya lek sampean makane rambut sing ketel, jok rambut mek didik. Rambut didik kebaikane didik, rambut akeh kebaikane akeh. Ya rambut sing ketel, lha niku aja diketok dhisik. Kok nek wis mari korban baru diketok. Kukune nggih ngoten. Kok nek wis mari korban diketoki. Ini ku kanggo wong sing badhe nglakoni mbleh korban. Ala sing mboten korban, ah diketoki nggih mboten napa-napa. Rambut diketoki, kukune diketoki aja bersih, mboten masalah. Ajane rak korban ae rak apa-apa ngoten. Tapi kanggo sing korban niku mboten diketoki dhisik kukune utawa rambut, rambute sampai dengan melebihi waktunya menyembelih kurban tanggal 10 Dzulhijjah. Nah niki hukume sunnah beleh kurban niku hukume sunnah. Wa yadkhulu lan mlebu apa waktuha waktune adhiya
iza tolaat nalikane muncul apa asamsu srengenge. Wa madolan liwat apa kudru sholatil aidi kira-kirani sholat id wal khutbataini lan khutbah luru. Wa yakhruju lan metu apa waktu bi khuruji ayyamit tasyriqi kelawan metune dina tasyrik. Wahya utawi dina tasyrik iku salah satun telung dina ba'dal idi ing dalem sakwise Idul Adha. Kapan beleh ang diperbolehkan menyembelih hewan kurban? Niku semenjak setelah munculnya matahari atau setelah pelaksanaan sholat id pada tanggal 10 Dzulhijjah. 10, 11, 12, 13. 3 hari setelah id niku diarani ayyamut tasyrik. Waktu ayyamut tasyrik niku tasih diperkenankan untuk menyembelih hewan korban. Jadi umpamane sampean di Masjid Namirah niki duwe wedhus papat misalnya. Saking didike sing korban, saking didike wedhuse papat, sapine ra ono umpamane, umpamane. Oh, dibeleh pas mari Idul Adha siji cerami. Mari ngono meni ayam mutasrek pertama beleh mana siji, ayam mutasrek kedua beleh mana, ayam mutasrek ketiga beleh mana siji cerami. Misalnya buat nopo-nopo atau umpamane sampean gak ada hewan korban itu kuatah waduse selawe sapi ini rombolo. Niki nek dibeleh pada hari itu juga tanggal 10 Dzulhijjah itu saja mari sholat id tok dibeleh gak nutupi tenagane kurang. Lah si samping tenagane kurang sapine liyane ya gurung teko ngono misale. Wah boleh sampean beleh ketika ba'da sholat Idul Adha dibeleh dhisik sebagian mangke fi yaumit tasyrik dibeleh meleh sisa dari bagiannya. Nah niku waktu ini menyembelih hewan kurban. Wala yajuzu lan ora wenang illa bi ibilin kecoba unta au bakorin utawa sapi au ghanamin utawa wedhus. Lah hewan apa mawon sing dibelih kanggo kurban? Pitik angsal apa pitik? Mboten angsal. Lek beleh mentok ya ora mentok. Eh mboten angsal. Aku duwene niku sedekah mawon. Mboten usah korban. Sedekah jamel napa? Gawe panitia penyembelihan korban. Lho padha ganjarane. Sing maca. Sing maca Quran ganjaran, sing ngrungokno ya ganjaran. Sing korban ganjaran, sing belehno ganjaran, sing nyiapno mangan kanggo panitia korban yo. Lho padha. Gampang kan golek ganjaran. Lah sing nerangno ngene iki yo ganjarane luwih gedhe. Ah nerangno, ale gak terangno lak karo. Ganjaran luwih gedhe. Kanggo sinten? Napa mawon hewan napa mawon sing di diperbolehkan untuk dibuat hewan kurban, ditambah kurban siji unta, loro sapi, telu wedhus. Wedhusnya terserah, wedhus kibas angsal, wedhus jawa nggih angsal, sing penting aja wedhus gembel. Wedhus sapi, unta, wedhus, peruntukannya juga benten-benten. Sapi kiambek, wedhus kiambek, unta piambak. Kenapa? Kerbau. Kurban kerbau niku jenise sapi. Nah, iki kerbau niku jenise sapi, angsal. Angsal jenise sapi. Kuda mboten angsal. Kuda mboten angsal. Sebab kuda niku termasuk ada namanya kuda piaraan dan kuda tumpangan, kuda liar.
satu niku. Yang kedua, termasuk ulama tidak pernah menyampaikan bahwa ada yang korban kuda. Ngoten. Dadi nek cara upamane ana wong hewan kuda mungkin yo daging kuda. Nek sing kate mangan wedi, rasido. Rasido mangan. Sate kuda. Walaupun kuda niku wonten sing haram, wonten sing halal. Kuda itu ada yang boleh dimakan, ada yang boleh disembelih, ada yang tidak. Kuda sing kuda liar kota niku dimakan boleh, tapi lek kemudian kuda khimar yang dulu pernah ditumpangi pakaiane napa perabotane Kanjeng Nabi nggih mboten angsal dibelek. Jadi telu sing diperbolehkan untuk dipakai hewan kurban, dipergunakan sebagai hewan kurban, ibilin au bakorin au gonamin. Wa aqallu sanatu wa aqallu sinnihi fil ibili khomsun sinina, paling sedikit umure unta niku nek umur sampun 5 tahun, jadi tidak terlalu kecil. Coro sapi, coro wedhus iki gampangane coro sampean bahasane poel. Tenggih pun poel. Kanggo unta sampean kan gak tau ro. Unta niku poele umur pinten. Terus poele unta niku ana paling ya wis padha ae mek poele wedhus ngoten niku ilang untune. Kanggo unta niku paling boten umure 5 tahun. Wa dakhala lan babu fi sadisati ing dalem 5 masuk ke tahun ke-6. Dadi mboten mlebu 5 7 ple mboten. Dadi 5 masuk tahun ke-6-nya. Dadi cara gampangane lek wis 5 luwih sedina ngono ya sudah boleh. Nah, 5 tahun lebih. Pokoke mboten sing 70 tahun, 70 tahun kotot daginge. 6 tahun itu lumayan nah nggih kena disate. Wa fil baqari lan ing dalam sapi iku sanatani 2 tahun. Lek kanggo sapi niku minimal umure 2 tahun. Biasa lek wis 2 tahun niku sampun poel. Wa dakhalat fi salisati masuk kepada umur 3 tahun. 2 tahun lebih. 2 tahun lebih berarti masuk di dalam umur 3 tahun. Wal baqaratu an sab'atin wala tujzi'u lan ora wenang apa satun wedhus illa an wahid. Oh masyaallah kok nglompat. Wa taholat wa fid dhani lan ing dalem dhon niku unta. Iku sanatun setahun. Iku sanatun setahun. Wadakholalan mlebu sapa doen fisaniyati ing dalam tahun kedua. Jadi unta doen. Unta ibil. Ibil niku unta. Unta biasa. Wahya ma'udatu ma'udatu ma'udatu. Sesenge. Wada kholafi saniyati ing dalem tahun kedua. Dokni. Dokni niki jenis unta, nggih. Jenis unta. Pokoke unta umure 5 tahun, masuk ke 6 tahun. Watu jazi'u lan nyukupi opal badana tu unta badanah an sab'atin unta an sab'atin saking wong 7 wal baqaratu an sab'atin lan saking wong 7. Kanggo unta, kanggo sapi niku diperbolehkan untuk 7 nama. Wong 7 sak sapi wong 7 sak unta wong 7. Jadi wong ngene doan niku ngene. Unta gedhe kanggo wong 7.
sing umure lebih tekok 5 tahun. Sapi niku umure 2 tahun, sapi gede kanggo wong 7. Wonten sing berkembang ten media sapi iso digawe wong sak kampung siji. Ah, oleh kuping tok lah siji. Wedhus yo oleh wong sak kampung. Dasare Kanjeng Nabi singen niati korban kanggo sak keluarga. Ngoten. Tapi nek Kanjeng Nabi niku setiap tahun. Setiap tahun. Terus Kanjeng Nabi niku nek korban gak sak wedhus. Kanjeng Nabi niku nek korban gak mek sak sapi utawa sak unta. Kanjeng Nabi niku nek badhe korban kathah sing maringi unta. Makai sing dikai korban mek Kanjeng Nabi. Lho, dikorbano kanggo umate, dikorbano kangge atas nama. Nek Kanjeng Nabi atas nama umat iki pantes. Alek sampean kali kula atas nama umat umate sinten? Enggak ada umat. Nek Kanjeng Nabi asalnya. Menurut Imam Syafi'i afsahnya ketika korban untuk satu kambing satu orang. Untuk satu sapi untuk 7 orang. Singen Mbah Wahab niku nate ditakoki, "Yai, nek kula korban sapi, damel tiang 8 saged napa mboten? Soale anak kula situk cilik, niki sekalian tak korban pisane wong 8." Dawuh Mbah Wahab khasbullah, "Angsal tiang 8, tapi saman tambahi wedhus siji." Dus cilik, dus siji, dikanci-anci anak sama mancing cilik lu kayak munga. Wadah nih bawa lu. Jadi dia tetap ukurannya malah sapi siji kanggo wong 7, wedhus siji kanggo anak sing cilik. Prinsipe wedhus iku kanggo wong siji, sapi kanggo wong 7. Nek umume kalau kali zaman kan korbannya sapi. Nggih umume korban sapi mboten ate ten Indonesia terus korban unta niku kae mboten wonten. Nek kecuali ning kebon binatang unta iki ngene. Nek gak kebon binatang mboten wonten. Ah, wala yajul wala yujziu lan ora wenang apa satun sak wedhus siji illa an wahidin kejaba kanggo wong siji. Ah nek wedhus siji niku kanggo wong siji. Wa satun utawi wedhus siji ku afdalu wa utama min sirkatin fi badanatin. Wedhu siji luweh utama tinimbang sampean korban unta kanggo wong 7. Ngono nek iso umpamane unta kanggo wong siji oleh. Kula unta siji kanggo wong siji angsal napa mboten angsal. Kula mboten atas lagi ni anak kula 7. Kula kei unta situk-situk kanggo korban. Gak usah wong korban siji wong sedekah niku kudu akeh. Wong sedekah mek titik niku jenenge ana apa dene mboten sedekah mek titik niku. Jenenge napa pantes-pantesan. Pantes-pantesan. Nek sedekah sing akeh. Nggih unta siji kanggo wong siji angsal. Tapi lek unta siji kanggo wong sak kampung mboten angsal. Unta. Nah, wa afdaluha utawi utamane hayawan wau iku albaidau warna putih. Summa safra'u mongko nuli warnane kuning. Summal balqa'u mongko nuli blontang-blonteng putih ireng. Summa sauda'u mongko nuli sing ireng. Warnane niku nggih dibedakaken. Sama nek golek sapi sing utama niku sapine warna putih. Mas yo coklat niku luwih utama sing warna putih. Dadi nek golek sapi lek iso sapi putih aja sapi sing ireng. Sing ireng niku bagian terakhir mungkin. Ireng niku terakhir-terakhir. Dadi sing putih niku sing utama. Lah sing putih wedhus. Wedhus niku kipas niku akeh sing putih, karena wedhus kipas ireng kecuali kendit.
sing kendit. Nek sapi niku luwe apik nek warna putih. Mantu wonten nek boten putih sing sofrau kuning. Kuning niku limusin. Nggih. Limusin apa Brahma? Brahma limusin niku nggih, sami nggih. Ah niku warnane kuning-kuning niku. Regane ya larang-larang. Nah niku nggih utama nomor loro. Dadi mari warna putih, mantu wonten kanok sing putih, golek sing warna kuning. Nek kanok sing warna kuning sumal bakau belang bonteng ireng putih. Nggih, ireng putih sapi sing warnane ireng mbek putih niku campur dadi siji. Napa? Sapi napa? Oh, lha nggih, sapi perah. Sapi perah niku. Sapi perah niku. Sapi susu. Niku di bleh. Angsal, angsal. Napa? Tasuli? Oh, korban betina. Ya napa lek betina? Kalau betina, jenis betina niku diterangkan di dalam kitab yang lain, asalkan sapi itu sudah majer, majeri mandul. Nah, sudah tidak bisa majer nggih. Nah, sudah menapos. Enggak boleh. Nggih, kalau lagi menyusu, menyusui. Nah, enggak boleh. Lagi waduh sapine lagi menyusui dibeleh. Saken anake sampean nasi nyusoni ngene. Nggih, enggak boleh. Ini kalau sapinya sing kira-kira sudah enggak menyusui. Lah biasa makane kenapa sapi hewan kurban itu biasanya laki-laki. Hewan kurban itu yang laki-laki, yang pria, yang pria, hewan kurbannya pria. Matur ngoten, lek pun sing bonteng-bonteng boten nonten summas saudau mongko nuri warna ireng. Nah, sing ireng niku terakhir niku, warna-warna terakhir. Watus tarotu lan den saratakan apa salamatul adhiyai selamete mbeleh anil uyubi saking pira-pira cacat alati tangkusu kang nyudo apa alati allahma ing daginge. Diusahakan sapi atau hewan kurban yang disembelih itu hewan kurban yang paling sehat, paling apik, paling larang. Supaya napa? Supaya daginge niku mboten sampe kurang. Aja golek sapi glondongan, napa? Glonggongan. Nah, golek sapi glonggongan, wis sempet ketok gedhe paling dibeleh buahnya tok. Nggih dibae napa daginge mboten wonten. Dan niku bahaya. Juga tidak diperbolehkan hewan kurban falatu jizi'u al arja'u. Hewan kurban sing pincang cacat, ana sing pincang, ana sing kupinge karek separo, nggih mripate ngene, oleh gak moten ngoten gudiken niku nggih mboten angsal nggih, kawan gudiken utawa sak brundul gak duwe napa rambut, gak duwe napa wulu. Yang ngonten, lembutan ngonten, wis pokoknya hewan-hewan cacat, itu mboten angsal. Jadi diusahakan hewan korban itu adalah hewan korban yang sempurna cara menungso kesehatannya. Kadang-kadang sering niku wonten hewan korban barang dibeleh, nanti kula menyaksikan hewan korban dibeleh, begitu dibeleh niku atine niku akeh sete. Nah, cacing pitahe. Kadang ngoten niku mboten asal. Nggih. Umpamane karo ya kok karo, sing dosa sapa? Sing dosa ya sing dodol. Sing dosa sing dodol. Lah sing tuku ya gak dosa. Sing tuku melok dosa. Nek umpamane roh sapine loro tetep dituku sebabmu murah. Ah iki murah iki wis. Ah, regane rada miring, kemiringan jelungu. Rada miring, kemiringan jelungu. Ya wong sing miring makane jebule iki aja sing miring-miring. Wong dawuh Gusti Allah mawon, ihdinash shiratal mustaqim. Ngono, cok golek ihdinash shiratal miring. Mboten angsal, cok lek jurang miring niku mboten apa-apa.
Siratal mustaqim sing kenceng. Nggih regane mboten sabar sing miring. Kanggo sedekah niku kedah sing sae. Lemu, seger, sehat, ganteng lho cara bahasane ganteng. Dadi mboten sampe sing mari dotun. Sing loro mboten angsal. Kupinge karek separo pecah niki mboten angsal. Nggih, nek kuping kan kadang ono sing kupinge niku terbelah ngoten. Kupinge wedhus utawa sapi niku. Liku nggih mboten angsal. Dadi kuping sing sampurna. Fa ing qolat lamun mongko lamun sediti apa hadil asya'u iki kelapa perkara jaza mongko wenang. Tapi nek cacate sedikit gak apa-apa. Misale sapi ini iki marek melayu kesandung terus kukune putul titik. Nah, ngoten mboten napa-napa. Kukune sapi ini cuwil titik mboten napa-napa. Lek titik. Tapi lek kukune niku cuwil kabeh ngono karek sikile tok gak ana kukune lah niku jenenge cacat. Utawa sampe pincang niku jenenge cacat. Saman kudu golek sing sampurna. Tapi nek misale tidak mengurangi keafdolan dari hewan yang dikorbankan tidak masalah. La tujzi'u ora menang apa al ajfa'u banget kurune wal jarba'u lan gudiken golek sapi wedhus sing kok uru regane murah tenan asal gudiken iki mboten asal barang sapi wedhus kuru murah dibeleh bualungan tok tibake gak ono daginge lha niki napa sing dipakekno balungnya tok kanok dagingi ini cari ini yang terima nah ini balungan tok kayak sum-suman tayo apa jadi kudu sing akeh dagingi walati kutia lankang den pedot apa bakdu uduniha sebagiannya kupinge alati nanti ono ewan sing kanok kupinge ini kungin buat tenangsal wa ubina lan den pisah wa in qala lan lamun sediti apa qad uha qad apa qad ahu ngetho ini kuping udun min fakhidha saking pupune hayawan sing dikorbano wa nahwihi lan sepadane masya kalong kupinge kalong tapi gak oleh kalong akeh-akeh dan nggih kalonge setitik mboten asal kata-kata. Lek kata-kata iku jenenge cacat. Ing kana lamun ana iku kabiratan. Watu jazihu lan den wenangaken apa masyrutatun. Apa masyrutatul uduli kang suwek kupingi wa maqsuratu kullil qarni lan pecah kupingi au badi utawa sebagiane korn nek mek pecah tok mboten napa-napa tapi nek suwek suwek itu kan kadang ono sapi niku ditendik nah sapi niku ditendik niku jenenge suwek suwek ngoten niku mboten napa-napa mboten suwek sing cacat dadi cara umpamane ono wedhus ditengeri ditendik dikai nomor dikai jeneng ngoten niku lah niku mboten napa-napa niku jenenge mboten cacat niku jenenge tetengeran mboten masalah dan tidak mengurangi keafdolan hayawan wal afdalu tapi kang utama iku ayyad baha yen to mbleh sapa wong binafsi kelawan awak dhewe ne wong fa ilam yuhsin mongko lamun ora bisa bagus sapa wong fal yahdur mongko hadir sapa wong wajib bulan wajib apa ayan ya yen to niat sapa wong inda dafing dan nalikane bleh sing sae utamane kanggo wong sing bleh sing berkorban niku saged bleh dhewe niku sing utama bleh dhewe sing duwe menyaksikan lek mboten iso bleh dhewe boleh hanya hadir untuk menyaksikan penyembelihan makanya jangan nek lunga haji wayahe bleh ngoten niku biasanya nak dijak neng napa tempat penyembelihan ya. Terus diceluk jeringe situ fulan ngek fulana ngek situ hadir orangnya hadir karena iso bleh tekotok boleh hanya melihat atau menyaksikan penyembelihan niku sing utama
nek boten ngoten nggih pasrahno, dipasrahno, diniati tapi dipasrah, pasrahno wis nang panitia. Panitia niki kula mbleh korban, tolong sampean blehno. Kula sampun mboten saged lagi tur Amerika misalnya. Mboten saged iki. Wa yundabu lanten sunataken apa ayak kula yen to mangan sapa wong asulusa ing sepertiga wa yuhdia lan menghadiahkan sapa wong asulusa ing sepertiga wa tasaddaqo lan sedaqo sapa wong bisulusi kelawan sepertiga wa yajibu lan wajib sedaqo tu sedaqo bisain kelas wiji-wiji wa ing kala lamun sedidi apa sei wal jildu lan kulite utwal jildu utawi kulite iku yata sodaku sodako sobo wong bihiklawan jildun au yantafi'u utawa gawe manfaat sobo wong bihiklawan jildun fil baiti ing dalam omah wala ya juzulan ora menang apa bayi uhu dodolan jildun wala bayi usai'in lan ora menang apa dodolan suwiji-wiji minalahwi saking daging wala ya juzulan ora menang lau kedewong apal aklu mangan minal adhiyatil magduroti saking belian kronona nadar hewan sembelian korbaniku kabeh kudu di sodakohno sedanten boten wonten sing angsal didol kecuali sudah dibagikan. Umpamane ngaten. Daging takeki 2 kilo ya, sampean tak tambahi kulit. Nah, dadi kulit plus daging 2 kilo. Kulite gawe apa terserah. Terserah sing nrimo. Begitu diterima, wah iki kulite ombo didol larang tak dole ae terserah, boten masalah. Yang penting sudah sampai di tempat orang yang berhak menerima. Sing boten asale ngeten. Niki ana kulit utawa ndase sapi. Iki kulit mbek ndase sapi digawe buruane sing bleh. Nah, niku boten asal. Niku padha mbek ngeten, sing bleh gak sampean bayar karo duit, tapi sampean bayar karo kulit mbek ndase. Niku mboten angsal walaya jujur haram. Kenging napa? Karena semua badan dari hewan hayawan sing dikorbanaken niku semua harus disedekahkan. Upamane kula sing mbleh angsal nedo angsal maksimal sepertiga. Yang lain disedekahkan. Kecuali apabila korban itu adalah korban nazar. Korban nadar ini ngeten, nek anakku waras tahun meni ujar tahun meni tak korbano kudu anaknya situ korbano tuh sahabat kok anak itu korbano aku Nabi Ismail tak tukar wedus korban. Nah niki sing nadar niki boten oleh melok mangan daging korban, semuanya harus disedekahkan. Tapi lek sampean boten nadar, oh wae korbane nadar. Wae korbane tuwedhus korban. Sampean njaluk sampel tok oleh. Tapi aja sampel papat njaluk kabeh. Sampel papat bedase kanggo aku ya. Lah sing dibagekno apa? Sampel siji di kanggo maem, kanggo sing mleh angsal. Tidak diperbolehkan ketika menjual utawa ngene wis saiki ndase didol ae duwike oleh piro ndas kok digemburui sing bleh digemburui sing beteti digawe tuku kresek barang ha niki mboten angsal utawa ana mana sing modele ngenten weduse situk dibleh dhisik digawe pani dia padahal gurung sembayang guru sembayang riyoyo ha niki mboten angsal. Nah, aku diserah nang panitia kok jari panitia. Iya, panitia itu mbleh tok. Ngoten. Kapan waktune mbleh? Mari sembahyang. Ojo terus dikai mayoran panitia. Mboten angsal dibagikan dulu, setelah dibagikan baru kandhanono. Ayo dikumpulno mayoran. Lah, ngoten angsal. Panitia nek kira 10, wis oleh kabeh sampun. Kumpulan ge mayoran bareng-bareng angsal lek ngoten. Ge panitia. Lah sing penting ya napa sing paling penting niku panitia harus menyiapkan secara pribadi kepanitiaan untuk persiapan penyembelihan. Jadi mboten angsal hasil dari penjualan digawe tuku kresek.
hasil dari penjualan daging utawa kulit utawa das digawe tuku mangan. Niku mboten asal. Jadi panitia kudu wani korban. Artinya masjid yang jadi panitia itu harus wani korban tuku kresek, wani korban bayar sing bleh, wani korban bayar sing bedeti. Lek mboten wonten, ada cara lain. Setiap orang yang korban wedhus siji sedekah niato 50.000 ke panitia, ke ubur rampe. Ah, sing sapi krop itu 50.000, berarti piro? 350.000 kanggo sang sapi. Hasil itu baru digawe persiapan pelaksanaan penyembelihan korban. Nah niku aman, tuku kresek, tuku rokok, tuku jajan, tuku kopi, angsal kanggo panitia. Asing delok tok ya aja melok ngopi, delok tok kok ngopi ya kanggo panitia kok. Ya panitiane guru ngopi sing delok wis entek kopi. Ya niki sing bahaya. Nggih. Jadi semua hewan korban yang niate disembelih itu sama sekali tidak boleh dijual kecuali sudah berada di tangan mustahik, orang yang berhak menerima daging korban. Mboten oleh kembayar nopo-nopo, ndase ya, kulite ya. Niku semuanya harus dibagikan, tidak terkecuali. Mboten. Lah, sing angsal biasanya sing pertanyaan ku angsal doa lek kula korban angsal maksimal 1/3. Lebih dari itu mboten angsal. Nek luwes titik angsal. Untuk hewan korban yang tidak nazar, sing nazar sama sekali tidak boleh makan. Ngoten. Pas kan bisa kan? Wonten pertanyaan? Monggo. Tapi ingat misalkan sapi ada yang mengkodir. Nggih. Nah, dari mengkodir ini saya sebagai ketua nanti saya serahkan kepada yang mengkodir itu Pak untuk kulitnya. Nggih. Kalau penyerahan kulit itu tidak bertujuan untuk memberikan upah, boleh. Tapi kalau tujuannya ngupai kono sampean ketua, tak kei kulit, tidak boleh. Iki kulit ini termasuk bagian dari hewan kurban. Sampean tak kei kulit, kata kei daging ya, nah, boleh. Tapi tidak tujuan untuk memberikan upah pengkoordinir. Yang kedua, pertanyaannya kalau di sini ini biasanya untuk dimasak. Artinya dari misalkan sapi ini nanti dimasak oleh ibu-ibu. Nggih. Nggih. Itu apa boleh? Boleh. Jadi begini. 1/3 itu maksudnya 1/3 untuk orang yang pemilik. Berarti umpamane pemilik gak jaluk, cara gampangane ngomong kasare 1/3 ini dijupuk digawe panitia. Asalkan tidak dimakan sendiri atau dijadikan upah. Enggak apa-apa. Nggih. Misale sampean beleh sapi. Saiki waya wis beleh sapi, mari sembayang beleh sapi, kempole jupuk sik, kempol marono saman cacah dikemangan panitia. Boleh kalau begitu. Tapi kalau dalam rangka ngupahi panitia, soalnya awake dhewe gak kei duit, kei daging iki ae, ndak boleh. Ya, tapi nek untuk pelaksanaan boleh. Asalkan tidak bertujuan untuk menjual atau untuk ngupahi, ndak boleh. Asalkan jangan banyak ke sapi siji misalnya dikepangan panitia separuh ada separuh dipakai noyo kakumanan masyarakatnya. Oke, angsal. Dilihat saja panitianya berapa. Misalnya 10 panitia, oh cukup sampel siji ya sudah. Sampel siji itu diiris-iris dimasak untuk panitia, boleh kalau begitu. Kenapa? Sampai 100. Panitianya 100. Wah, ke panitia itu mending dipakai. Ya berapapun panitia, yang penting yang dimanfaatkan oleh panitia itu pun juga termasuk dari panitia itu juga termasuk orang yang berhak menerima daging kurban.
Lah nanti panitia itu nek iso karena panitia wis mangan ning kono ya ora usah dikai daging kurban, daging kurbane dipakai-pakai nang liyane misalnya ke fakir miskin ya boleh saja. Atau jatah panitia dikurangi. Nek misalnya panitia itu mestinya dapat 2 kilo karena tadi sudah makan bareng panitianya kayak 1 kilo aja misalnya begitu ya kan. Yang lain dibagi-bagi boleh. Karena panitia juga berhak menerima daging kurban. Daging kurban itu yang paling utama dibagikan di sekitar tempat penyembelihan. Terutama. Jadi misalnya sampean belah rene, belah ndek kene, matur wonten sampean deket di Malang mriko, ndak afdol itu. Sampean belah nang kene, dahulukan orang sekitar penyembelihan. Masya sugih, masya melarat, masya sugih tahu makan daging, gak tahu mangan daging, sering mangan daging, moh daging ke ono ae. Dene gak nerima ya sudah, yang penting sudah diberi. Jadi daging kurban itu tujuannya sedekah. Senes zakat. Kalau zakat itu dibagikan kepada fakir miskin. Kalau sedekah itu kepada siapa saja? Sedekah hadiah. Nggih, sedekah hadiah. Masya sugih ya oleh nerima daging korban. Biasa lek wedhus gak pate gelem lek lek sapi seneng. Ngoten. Lah sapi ta wedhus? Ah niku campur sapi wedhus. Ais gak apa-apa. Ah ngoten. Ya sapi wedhus semuanya dibagikan sekitar tempat penyembelihan. Napa jenenge radius paling dekat tempat penyembelihan. Nggih. Ya 40 rumah tetangga masjid. Nah, 40 rumah. Kalau misalnya begini. Iki 40 rumah misalnya terdekat 40 rumah. 40 rumah sudah terbagi semua. Cek sisa baru yang agak jauh. Cek sisa baru agak jauh. Cek sisa baru agak jauh. Melebar. Ngoten. Nggih. Terus pundi? Non muslim boleh diberi sedekah. Enggak apa-apa. Walaupun mereka mau nerima atau enggak nerima, tapi diberi. Barangkali itu akan menjadikan hidayah bagi hatinya. Enggak hidayah, enggak apa-apa, dikasih mawon. Karena sedekah itu kan kepada siapapun. Hadiah itu kepada siapapun. Boleh, mboten apa. Nggih. Nggih. Kalau pitu yo gak apa-apa. Kalau nanti boleh ngomong kepala diberikan kepada salah seorang yang bukan dijadikan sebagai upah. Itu boleh diapakan aja. Artinya halalnya boleh diapakan aja. Dijualkan atau apakan? Iya. Yang paling penting dibagikan. Begini, kulit misalnya, kulit itu kan laku untuk dijual. Nek kulit ini dipotong-potong, ini malah tidak manfaat. Gitu. Kulit dipotong-potong malah tidak manfaat. Kulit misalnya ada 10 kulit, jual 10 kulit, jadi duit. Duit ini karena tidak manfaat nek dibagi no kulit tok. Duit ini bagi no ning penerima daging korban. Setiap kresek kayak ono 10.000 misalnya, 20.000. Ah untuk bumbunya misalnya begitu boleh, tidak apa-apa. Atau kulit ini dimanfaatkan untuk jidor, boleh. Kak didol, tapi oh kena kulit api ke jidor masjid teh, boleh. Disedekahkan untuk jidor masjid di lain tempat boleh. Misalnya tidak diperuntukkan dibagi angsal karena manfaat untuk orang banyak. Kepala, nah kepala mungkin karena kepala ini siji diteteli wangil wis kang sampean gak takai daging 3 kilo tapi takai dasi tok wis sampean pek dhewe sampean kropok-kropok dhewe sampean umbah-umbah dhewe sama-sama pecah-pecahi dhewe aku lek mateng undangan aku lah ngono angsal. Boten apa-apa. Jadi tidak diberikan daging berupa daging campur sing dikresek itu tapi keindah stok. Boleh enggak apa-apa. Kalau mau nerima. Boten kepalanya. Yang penting tidak dijual untuk dijadikan upah. Tidak boleh. Sampun? Cekap?
Nggih. Nggih, kene-kene ngaten nggih. Kirang langkungipun begitu. Yang penting tidak untuk dijual. Ya, semuanya harus dihadiahkan atau disedekahkan. Bagi orang yang menyembel, bagi orang yang berkorban boleh menikmati dagingnya maksimal sepertiga. Kalau tidak nadar, kalau nadar tidak boleh. Nah, sama sekali tidak boleh. Nggih. Kita ngaten-ngaten, kirang langkungipun nyunake pamuntan. Mugi-mugi kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paringi barokah manfaat. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa atinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa atinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Al-Fatiha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.